Baik, angkani dong ya. Joget ini. Monggo Pak, tak beriki. Nah, ini joget. Baik, mundur.
apa-apa. Agak ngeringet. Aja anget anget. Agak ngeringet urung panas. Agak suam suam. Suam suam kuku. Ayo Mbak Yen, jan-jan nih kowe neng. Oh,
ini kok, gini kok. Selamat menikmati hidangan kita. Asmane kok ngono. Nek dhuwite, dhuwite ora lali. Ora lali apa-apa. Iki iki apa? Iki. Oh, duh, tak kira dhuwit. Heeh, ya, monggo. Mendapo yo. Oh.
kita mune Mas Bambang ki Banyumili yo Mbak ya. Muga-muga barokah sekabehe. Nggih, ugi ngaturaken sugeng rawuh warga agung saking Suryang. Prasaja sedaya kemawon sugeng lenggahan kanthi mardu madikane penggalih. Oh nggih, prasaja Suryang. Lanjut Mbak monggo. Ngugemi jeneng